Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Mustafa wa ala alihi wa sahbihi min ahli sidqi wal wafa. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin amma ba'du. Dumateng para alim, para kiai, para sepuh bini sepuh, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama, bapak-bapak, ibu-ibu, wabil akhos para kiai ingkang wonten ing ngajeng boten saged kula sebut setunggal-setunggale. Monggo kita dongaaken sareng-sareng dumateng para kiai-kiai kala wau. Mugi-mugi saged selalu membersamai kita bersama. Amin Allahumma amin. Dipun paringi sehat wal afiah, panjang umur li taatillah. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saderengipun kita tansah muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan, paring pinten-pinten rahmat hidayah saking Allah taala sehingga ing saat menika kita sedaya dipun paringi saged makempal wonten ing menika majelis kanthi keadaan sehat wal afiah, boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Pramila kita syukuri kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Sebab menawi kita menika kok enten alangan sakit, mestine kita boten saged istilahnya boten saged kumpul wonten ing menika majelis. Lajeng selawat wasallam mugi kunjuk wonten ngarsa Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang nedahaken kita sedaya, ingkang dados panutan kita sedaya. Mugi-mugi binjang wonten ora-ora mahsyar ingkang para umat-umat sedaya menika nyuwun pertolongan tapi mboten wonten ingkang saged nyafaati kejawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saged nyafaati dhateng para umate. Pramila mugi kita sedaya binjang wonten yaumul kiamah pikantuk syafaatul uzma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin tentunya. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, sakbadanipun kita menika sareng-sareng maos mulai dari istighosa, lajeng maca surat Yasin, lajeng manakiban, diterusaken maulid, disambung lagi zikiran lan selawatan lan sapanunggalanipun. Harapan kita sedaya menika boten wonten liya kejawi ngajeng-ngajeng mugi-mugi kita sedaya kala wau pikantuk berkahipun Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu sehingga pegesangan kita sedaya menika dipun paringi pegesangan ingkang sae, pegesangan ingkang ndadosaken manah kita adem ayem tentrem. Amin Allahumma amin. Masya Allah luar biasa nggih. Mugi-mugi kita sedaya menika dipun paringana rezeki ingkang melimpah, ingkang barokah. Sebab paringi rezeki sedikit tapi berkah niku nggih luar biasa. Wadah tapi mboten berkah niku wah nggih muspro, mboten enten berkahe, sedaya mboten saged manfaati. Tapi nak paringi rezeki sedikit tapi berkah, dilalah saged manfaati. Amin Allahumma amin. Lah nyuwune pripun? Nggih nyuwun paringi rezeki ingkang kathah,
ingkang barokah. Amin Allahumma amin. Salintunipun mugi-mugi kita sedaya menika dipun paring putra wayah ingkang saleh salehah saged damel utawa ndongaaken dhateng tiyang sepah kalih kita sedaya menika. Nah niki kelebu anak ingkang saleh salehah menika menawi putra-putri kala wau saged ndongaaken dhateng kedua orang tuanya. Itu termasuk anak ingkang saleh salehah nggih. Salintunipun niku malih mugi-mugi kita sedaya menika menawi pejah dipun paringana pejah ala husnil khotimah. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kula wonten ing mriki badhe berbagi pengalaman nggih. Sasampunipun kita sedaya kala wau niki masyarakat mriki sami memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-81 dengan cara bermacam-macam cara untuknya memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia. Niku wonten cara karnavalan. Masyarakat yang sama bergembira yaitu dengan kedatangannya istilahnya memperingati 17 Agustus kalau wau enten dengan secara lomba pingpong, lomba bola voli, lomba sepak bola yang anak-anak kecil dari SD sampai sanawi, ada yang lomba makan-makan kerupuk dan lain sebagainya sehingga bisa meriahkan, menggembirakan masyarakat setempat. Setiap kampung ada mengadakan lomba-lomba. Wah, masya Allah masyarakat sama menimbulkan senang hati, gembira ria. Dan semuanya itu adanya masyarakat yang sangat gembira itu juga disaksikan para pejuang-pejuang yaitu dalam kemerdekaan Indonesia. Yaitu para pemimpin-pemimpin dahulu yang sudah meninggal dunia, pejuang-pejuang dahulu, yaitu dalam hari kemerdekaan dulu, masya Allah luar biasa. Para tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama yang sudah meninggal dunia, juga memperhatikan dengan adanya masyarakat yang saling, yaitu gembira ria dengan adanya kedatangan atau yaitu kedatangan 17 Agustus tersebut. Tapi yang lebih senang lagi kalau ada masyarakat itu mengadakan yaitu doa bersama. Mulai dari doa istighosah, doa manakiban, maksudnya doa bacaan surat Yasin, manakiban maulid dan selanjutnya. Itu sangat lebih menggembirakan lagi karena semuanya itu mulai dari istighosah sampai selesai itu juga tidak sepi dari mengirimkan doa-doa, mengirimkan pahalanya bacaan-bacaan kalimat thayyibah, mengirimkan pahalanya bacaan-bacaan surat Yasin dan sebagainya, dikirimkan kepada para masyayikh, dikirimkan kepada pejuang-pejuang kemerdekaan Indonesia dulu, sampai tokoh-tokoh masyarakat yang sudah meninggal dunia, tokoh-tokoh agama, para kiai yang sudah meninggal dunia, dikirimi semuanya, yaitu dengan pahala-pahala bacaan tersebut. Masya Allah senangnya para tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, pejuang-pejuang yaitu kemerdekaan itu sangat senang sekali dengan adanya pertolongan dengan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Makanya dikatakan dalam hadis, wahum ahabbu minad dunya wa ma fiha. Mereka rumangsa luwih seneng adanya bacaan-bacaan kalimat thayyibah yang dikirimkan kepada mereka
daripada dunya saisine. Ahabbu ilaihi minad dunya wa ma fiha. Kan asal mulanya di dalam hadis itu dikatakan orang yang meninggal dunia dikubur di dalam kuburan itu diumpamakan kesengsaraan itu diumpamakne wong sing lagi kelelep ana ing lautan piyambake nyuwun pertolongan ya Allah tulung pokoke wong sing meninggal dunia itu dalam kesengsaraan lho kesengsaraane piye diumpamake wong lara untu masyaallah senajane wonge meneng tapi ngerasake larane luar biasa itu kesengsaraane luar biasa lara untu upama diumpamake wong sing lara weteng ngulang-aling ya kuwi lah di dalam kesengsaraan lagi sepele nang donya nang gone alam barzah ya seperti itu kesengsaraan terus padahal kesengsaraan ana ing alam kubur alam barzah iku sing bisa mbantu lan nulungi dak ana liya wong sing jek urip nang alam dunya terutama sing diarep-arep pertolongan iku pertama sangka bapak ibune iki famili iki dong maringi pitulung napa mboten padha ngirim-kirim hadiah Fatihah ngirim-ngirim ganjarane kalimah-kalimah thayyibah termasuk surat bacaan Al-Qur'anul Karim dikirimke apa orane. Nek wis ngarep-ngarep dongane para familine dak gelem ngirimi masyaallah kaya napa sengsarane yaiku wektu mati ana ing alam barzah. Lagi ngarep-ngarep dongane kanca-kanca nak pancen dheweke pernah dadi kanca jamaah. Contone umpamane wong mati iku pernah nang alam dunyane melok jamaah khidmah contone. Lah jamaah khidmah sedaya niku bisa mbantu nulungi dateng kanca-kanca sing wis meninggal dunia. Nah, jadi secara otomatis gak usah ditakyinke. Ana ing kono mesti wis tanjihke dari awalan kok ila arwahi jami'i ikhwanihi minal anbiya mursalin wa asdiqaihi kanca-kanca jamaah jadi kanca jamaah itu kelebu terkirim secara otomatis. Nah wis wong iku mau ngirimi dateng tiang-tiang tiang ingkang sampun meninggal dunia niku masyaallah fa idzal lahiqatu kanat ahabbu minad dunya wa ma fiha. Senengi luwih seneng tinimbang donya saisine. Wis nang kono yo rumangsa adem ayem tentrem ana ing alam kubur sebab entuk pertolongane sangka wong-wong sing jek urip ana ing alam dunya termasuk kanca jamaah khidmah niku kuatah tergantung jamaah akeh sithike nek wektu jamaah lapanan niku wonten sekitar wong 500 wong bacaan kalimat thayyibah wong 500 jamaah iku bisa terkirim nang kancane sing wis meninggal dunia ya mula bisa ndadekake adem ayem tentreme ana ing alam kubur ya ngoten nggih la iya kandhane kok bisa ndadekake nulungi ya pertolongane wong sing nang ngalam kubur ki gak ana liya ora kok nganggo donya duit mboten nggih bacaan donga-donga pangapura termasuk ganjarane kalimah-kalimah bacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an sedaya menika saged nulungi dhateng yang kelawau. Alhamdulillah masyaallah kayak penceramah. Padahal kita iki lagi belajar omong mawon iki. Lah wani ngomong ini sebab ora ana omong ya mula kita ngomong sak omonge iki senajan oleh ngomong di bulan balene iki ya maksudnya kan istilahnya nembe belajar ya nah ora belajar ya ngomongnya satu kali sudah cukup ya. Mula nangone Al-Qur'anul Karim dipun sebutake ngene Bismillahirrahmanirrahim Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Dawi Allah Ta'ala, Qul innal mauta, katakan hai Muhammad. Iki Allah Ta'ala perintah datang kanjeng Nabi. Ya Muhammad, nggih Gusti, wonten apa Gusti? Kandhakno marang umat-umat kabeh. Yes pokoke umat sapa wae sing dadi umatmu. Yen cekeh babakan mati iku lho bakal terjadi. Walaupun mereka umatmu kabeh padha menghindar, ora gelem karepe. Nggih lara titik diobatke apa meneh lara sing parah mesti digono dokteran. Iku kelebu menghindar iki. Tujuane mau mati. Tapi senajan padha menghindar sing kaya mengkono kok tetep sing jenengane mati bakal terjadi. Wis umpet-umpetan nang ndi wong dire kok wah aku tak umpet-umpetan nang juru kamar dikikil tetep ngerti ya bakal mati. Kayak ceritane iblis iku pernah Allah Ta'ala perintah datang malaikat Israel, ya Israel iki waktu iki sing jenengane iblis wis entek wektune. Ayo jabuten nyawane. Oh nggih Gusti. Nah, malaikat Israel tukang jabut nyawa. Goleki sing jenengane iblis. Goleki terus. Wah, ngepasi iblis temu ana ing watunan pinggir kali. Langsung dipeleng karo malaikat Israel. Piye lain-lain jenengane malaikat Israel ku wektu arep jabut nyawane iblis ki ora dhewean nganggo bala senopati sing tukang gampangane sing tukang nyiksa. Langsung ya iblis. Nggih, enten apa malaikat Israel? Pengerti? Nggih mboten ngerti. Waktu iki seliramu bakal tak jabut nyawane. Nggih kowe. Loh, ampun piyen malaikat Israel? Kula tak tobat riyen. Ora iso. Iki aku sedok perintah Allah Ta'ala yang sekekon jabut nyawamu dina iki. Wis pirang taun uripmu nang kene selalu gawe kesengsaraane manungsa nang kene. Ayo, pemlayu ndi? Wah, malaikat iblis krungu pengandikane malaikat Israil sing langsung melayu ngeturi. Sampai wetan Jabal Qad pol-polan kono. Tapi wong jenengane mlayu senajan cepete iblis, malaikat Israil ora kalah menang, tetep luwih cepet meneh. Sak jangkan wis tutuk ngarepe. Didang, ayo iblis. Kowe saiki arep mlayu ndi? Ora iso kowe pokoke arep menghindar iku. Ijeng mlayu meneh Jabal Kulon modal. Pol-polan kono. Wes. Wah, akhirnya malaikat Israil ngedang meneh. Ayo mlayu ndi? Bingung malaikat Israil sama iblis. Jenengane mati. Akhire rumangsa bingung. Umpama iblis ku umpet-umpetan jerah meneh. Kowe umpet-umpetan nang juru bumi, upama umpet-umpetan nang isor longan. Ya malah didelok tok ayo, kowe mlayu nang ndi kowe. Wah, mlayu meneh padahal kowe mana wit-witan ya. Entelingkre ya, ayo medun barah kowe. Nek ra medun tak tembak iki. Padahal malaikat Israil kuwi nganggo bala senopati, nganggo alat pirang-pirang. Ana sing nganggo wesi, ana sing nganggo tembak, ana sing nganggo jenengane kayu. Pokoke kanggo numpes kanggo mateni sing jenengane iblis. Bareng wis bingung iblis langsung nang tengah-tengah donya. Ana ing kono langsung ayo iblis nang tengah donyamu selatu utawa ngomong karo Nabi Adam. Ya ada. Gara-gara kamu saya itu dijadikan orang yang terlaknat. Ya ada. Gara-gara kamu aku arep disiksa. Terus akhirnya iblis matur dhateng malaikat Israil. Ya Israil, ya malaikat Israil. Mangke napa ingkang badhe dipun siksaaken dhateng kula? Wah, pokoke macam-macam siksaan arep tak siksa marang awake iki. Senopatiku kuwi siap-siap arep nyiksa marang awakmu. Wah, akhirnya langsung dicabut nyawane sehingga guling kumping
dheweke istilahnya lorone pati iku kabeh tumplek. Lara patine manungsa kabeh ditumplekake ana ning iblis. Dadi kaya ana apa? Ya wis kesengsaraane ing dalem dijabut nyawa luwih dahsyat malih niku Mas. Luar biasa. Wis akhire entek riwayatane sing jeneng iblis ya. Semenko manungsa kabeh iku mame. Nalika wis dikubur ana ing alam kubur dipathoki mujur ngalor mujur ngidul ana ing kono ngamal perbuatane bakal diduduhake sing jenengane iku mau mayit iku mau. Kan diterusake summa turaduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malu. Arep dituduhke ngamal perbuatan sing apik duduhke apik. Nak pancen perbuatane manusa sing dipendhem nang alam kubur iku akeh sing apik. Mula bakal menuju yaitu menempuh perjalanan ora-ora mahsyar yo dengan keadaan adem ayem tentrem. Soale duwe persiapan ngamal sing apik. Soale ngamal-ngamal sing apik iku bisa kanggo minangka sangune ing dalam perjalanan menuju ke ora-ora mahsyar masyaallah. Tapi suwalike ngamal donya iku ngamal perbuatan akeh sing elek. Ya wis di dalam kubur dan kesengsaraan terus ila yaumil qiyamah naudzubillah min dzalik. Masyaallah luar biasa. Mula kanggo kita sedaya menika kudu golek sangune pati, carane ya napa? Kita kanthi selalu nderek acara majlis-majlis zikir, majlis manaqib, majlis maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam yang di situ yaitu banyak fadilah, banyak istilah ganjarane. Bayangna mawon. Nah acara masjid zikir majlis manaqib niki mulai dari awal kok istighosah nyuwun pitulung dhateng ngersane Gusti Allah. Sak sampunipun niku kita maca surat Yasin. Surat Yasin niku masyaallah luar biasa fadilah ini. Mulai dari Yasin itu yo nak dihitung ayatnya enten 83. Padahal niki dalam acara memperingati hari 17-an niki sudah menyampai kemerdekaannya nyampe 81. Lah ayat ya surat Yasin enten 83. Nggih. Sing 80 dibagi papat niku masyaallah enten 20 ayat, 20 ayat. 20 ayat yang pertama fadilah masyaallah. Besok ditanya, dipendem ana ing kuburan. Nek ana ing kono bakal disepekake sangka pitakon malaikat mungkar nakir. Lan disepekake sangka siksa kubur. Alhamdulillah. Niki fadilah surat Yasin terutama 20 ayat yang pertama. Adapun 20 ayat yang kedua fadilah masyaallah. Besok iku nek wong bakal ditanyake saka kubur niku nggih. Kanthi udhu minal mindur sing tujuane arep menempuh perjalanan ora-ora mahsyar. Nang ora-ora mahsyar ku gak ana wit-witan babar blas. Apa meneh tanduran-tanduran gak ana. Gunung-gunung padha rata. Panas sing dicedhakake luwih panas. Sehingga lemah iki didak we mlocot. Lah wong iku mau yo napa? Dilalah diparingi payung yang luar biasa. Payunge gak usah nggojeki selalu di atas kepala. Tujuane nyupi wong iku mau. Sapa wong iku mau? Wong sing sering maca ayat 20 ya. Surat Yasin ayat 20 yang kedua. Masyaallah. Padahal namune acara majlis zikir majlis manaqib niku mesti mboten sepi saking maca surat Yasin ya. Mulane wong sing ngerti fadilah surat Yasin niki nggih saged bereaksi. Tapi nek dereng mengertosi fadilah nggih biasa-biasa kados biasa. Ya gandeng kita niki sampun mengertosi fadilah iki bijing saged bereaksi bakal mboten enten pitakon malaikat mungkar nakir, mboten enten siksa kubur,
tur bakal ditangekake sanga kubur iku mau nggih dipun paringi payung ingkang luar biasa. Payung yang mboten sah ngojeki, selalu di atas kepala, mlaku nang ndi wae manut terus ngono adem. Wong-wong do kepanasan. Berkah iku mau maca surat Yasin terutama ayat 20 yang kedua. Masya Allah luar biasa nggih. Ya Allah. Adapun 20 ayat 20 yang ketiga ya. Adapun ayat 20 yang ketiga fadilah. Besok iku wong iku mau digiring ana ing ora-ora mahsyar di samping wis entuk yup-yupan. Sangka payung yang luar biasa iku mau. Malaikatus samawat, para malaikat-malaikat samawat bakal maringi hadiah yaiku seragam putih-putih. Kaya dene seragame wong ya kuwi jamaah al-khidmah kan putih-putih, lambene putih, sarunge putih, kopiahe putih, semono uga sing putri-putri kudunge putih, masyaallah luar biasa. Lah wong iku mau wis mengko diparingi seragam putih-putih sing tujuane kanggo niteni bahwa wong sing dikei seragam putih iki ya iku bakal dilebokake ana ing swarga tanpa dihisab. Alhamdulillah. Berkah apa? Gak ana liya sebab wektu nang alam dunya sering nderek acara majlis zikir, majlis manaqib. Wonten ing pundi mawon hadir, terutama dheweke sering maca surat Yasin, terutama ayat 20 yang ketiga. Luar biasa itu. Acara majlis zikir manaqib niki yo mboten sepi saking maca surat Yasin. Alhamdulillah. Mula wis bejo banget wong sing budhe melok-melok tok wis janjane serarti apa-apa sing penting melu kumpul tok niku lho. Iku bakal katut niku. Diumpamake wong apa iku mau wong sing umpamane ya kumpul wong kumpul karo minyak wangi. Akhire kan dikei minyak wangi ganti yo malah dadi wangi. Kumpul tok dadi wangi, masyaallah luar biasa. Adapun selanjutnya fadilah ayat kursi yang ayat surat Yasin yang keempat, 20 ayat yang keempat. Ya, 20 ayat yang keempat. Niku fadilah ya napa? Allah Subhanahu wa taala yang keempat itu yang keempat ya. Yang keempat itu adalah fadilahnya akan diberi seragam seperti itu. Yang ketiga kan 83. Yang ketiga itu fadilah Allah Subhanahu wa taala bakal maringi pitulungan pendamelan napa kemawon bakal diparingi berkah lan manfaat. Pendamalan apa mawon. Dadi petani, dilelah petani ingkang berkah. Dadi pedagange dilelah diparingi laris barokah. Sebab dheweke iku mau termasuk jujur ya, lan macam-macam. Niki masuk barokah kabeh niki. Pramila kita niki kudu selalu nderek acara-acara majlis zikir, majlis manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Ngoten mawon ingkang saged kawula aturaken kula pun kesel niki nggih. Menawi enten kesalahan anggen kawula omong niki nembe belajar mawon nggih. Kaya pembicara kae nggih. Padahal nembe belajaran nggih. Ngoten mawon mugi saged berkah manfaat. Saking kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.